Fatihah paling mandi niku diwaca pira? Fatihah 7 ayat 7 ping 7. Ini cara ilmu perbintangane lho. Jan Al-Qur'ane wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika takdirul aziz. Takdir Gusti ditata kabeh oleh perbintangan. Bu, rahasia ya aja kondong-kondong ya. Nek san butuh napa-napa kepengin kasil saknalika. Saman maca Fatihah. Ben ping 7 ndonga, ben ping 7 ndonga. Jumlahe 7 ping 7 ping 49. Khususnya nek ndek dhuwit, nek ndek utang gak iso nyaur. Pun krungu maca Fatihah. Ben ping 7 ndonga ya Allah, muga paring yatra ge nyaur utang kula. Sampai ping 7 jumlahe 49. Cara undang-undang perbintangane Fatihah nek diwaca ping 49 ben ping 7 ndonga kuwah tandingane gak ana mandine setengah mati. Kabeh ditata cara kedokterane ngono iku. Sing nyeleksi sapa ya pujangga-pujangga ulama-ulama sing makrifat sing matane katok swarga katok neraka. Padha karo dokter iso nyeleksi ki godhong kandungane vitamin A, godhong vitamin B, ki tombone kencing manis, tombone liver. Niku dokter sing nyelidiki liwat laboratorium. Niki laboratorium gaib. 49. Pak Gopur contokno upamane ayo ana wong duwe anak nuwakali setengah mati enten mriki. Wis bogermu gak kena dhewe rasane main judi gak kena dikandani. Niku nek kepengin nambani Bu, gak usah didukukno, didukuni dhewe. Carane ngeten nggih. Nek anake nakal, sampean colong pakaian sing nemplek nok kulite anak sampean, sempake. Nek wedok kotangi. Ayo Pak, sempake anak sampean. Sampeyan gegem sing rapet dadi remote. Niki remote. Nyatane kabeh iso jalan go remote. Kaya-kaya gegem anake gak gegem sempake. Sampun maca Fatihah. Lho, kek napa? Nek iso ben waladolin sepuluh. Brus ndonga. Ya Allah muga paring waras nakale anak kula. Maca Fatihah maneh. Ben waladolin 10 nesempake. Brus. Tapi diumbah dhisik Bu, jek gak pesing. Bolan balene sampai ping 49 sampean cacak mangke. Lho waras anakku.